Bokangan saking Bapak Libom Jaya Audio ngono. Iya, monggo dipinangkani ning kowe dhisik iki dijangkepi dhisik pamundutane saka pemerintah Desa Sumberjo ingkang dipun pandegani dening Bapak Sunari menika nggih ngersakaken wujudipun caping gunung. Iki kudu dibawani, kudu dijengglengke lho ngono. Aku tak njaluk, sing jenggleng ben kancaku sing gedhe dhuwur gagah pitreksa godhek kok Simbar Jojo. Wah ya. Ya. Adik tingkatku ana iki. Ya. Enggak. Mas Victor. Oh iya, gagah gedhe dhuwur. Gagah gedhe dhuwur. Aku kalah bagus lho. Ben jenggleng tapi gunung. Yo, Tor, gawe panggung sik. Selamat. Ya salim sih. Yo. Aduh. Dibawani sing jenggleng sampeyan. Lho, lanjut lho. Jenggleng apa, Mas? Jenggleng tak golekne musuh loro. Nek siji ki ora entek. Loro. Ya oleh apa ya? Nyumbutne lehku jamu, Mas. Dadi loro. Alah. Nyumbutne apa? Lehku jamu. Lah. Tak golekne musuh ya. Golekne, Mas. Mbak Dintu karo Mbak Pesek atur bareng. Ya. Jadi iki ceritane Mas Victor duwe bojo loro. Ya. Bojone kudu sabar, eneke kuwi ya dipangan. Enak ya kuwi. Sepati Cok. Yuk, sepati. Nah, yuk. Kudu adil lho, duwe bojo loro iku kudu adil. Kudu adil, Mas. Ayo disapa sik lho bojone disapa sik. Pas sing tuwa apa sing nom sik ya. Ayo wis sembarang. Wilut senggal lho ya iki. Kalah. Sik sintake. Piye, Pak? Wis piye omahne lho. Iya sayangku. Wah.
juga. Karo bojone kudu kasih sayang. Kasih sayang lah karo kasih sayang kok. Ora kasih sayang dia karo. Dek iki tak sayang, dek kae tak sayang. Iki mau yo tak sayang. Kok jare kok kasih sayang sing ndi sing kurang, Pokok kowe. Yo ora ngono, maksudnya ngene lho ya. Piye? Awake dhewe iki ngene iki. Bajan. Kaya kuwi tremos. Aja mbok cengkiwe kowe kaya cengkiwe galon ngerti ora. Yo kowe iki lho yo digandeng kok ngene. Kok galon. Lho rupane wae karo bokong padha lho jejer. Kae kaya bokong. Bajenku Mbak Sri. Nggih. Bawanane caping gunung. Nggih. Nanjake bojomu kaya apa? Cik ampuh ora? Iya. Cik ana aku ya. Cek ana aku. Betul tangga kowe. Ora boleh dawa kaya ngene lho. Apa? Tandane apa kuwi? Tandane yo wibawa. Oh wibawa. Kok wibawa? Oh gagah. Gagah ngene kok ora piye? Piye gagah? Tangane mulu. Mangga ada bocah. Yo, siapa sih? Mangga. Sing nom sik. Oh sing nah. Jamune sing nom sik. Urung. Aku nek ngene iki kudu ya. Halo. Ayo Mbak Sri. Komentarmu piye sik genjelengane bojomu piye? Alah, keri-keri yo nek ditlateni lak penak wis to. Ben yo nganti mili-mili ngono. Keringete Iya, iya. Istri kedua. Oh genjeleng bojomu sing nom iso kok genjeleng sing tuwek ora iso kuwi ora adil jenenge. Ora perkara. Ora ngono iso muni kok kok kelopak jare. Ora perkara kuwi. Sing pecah apane? Weh, kok pecah ya to. Lah kene iki genah pas ya to pomo gak saja-aja iki sing kena sampeyan iki dadak aja-aja iki. Kurang dhuwur. Kurang Ya, dhuwur. nek. Nek panen ngono lho, panen ngono. Jajal kono. Jajal muni ora dinggo. Kok anjlok rene ta? Medun rene. Sing medun ndak sesek. Bokong. Wong yo sikil Saya ngene nanti Pak ngene. Ya. Sapa ayo? Jajal. Badanku neh, jajal. Badanku neh, jajal muni ora. Nek karo badanku wis jembul ki dhuwur kene. Ya, dhuwur lah pesan. Oh, iso pas murang kok. Lanjut, Mbak Sri.
koyo jenggot. Jangan sisa-sisa iki. Terima-terima ya, Mbak. Terima kok. Lah bojone kan dicelok mbake lho. Mbakne. Bone. Ah. Terus? Ya. Bapakne. Nek. Para bojone sok ketek. Romantis kok. Panggilan sayang gitu. Oke. Mana lho nyok? Ya. Ya, bro. Ya. Terus nah ya. Ayo terus. Bojone kuwi ngono kuwi penake. Masa? Wah, jadi semeter dhewe. Kaya ngono wae. Ya, Saya jadi tahu-tahu kowe. akhirnya ngomong ora bilang. Nek kok jalange nggak ngerti. Dah. Kalange suci. Suci apa? Suci apa? Alah, gae. Ya. Panas hutan lengaling sayang capek Dan bergila-gila sama nek tinggal Ya bener jare bojone sing nom nggur keris tok. Ya terus panas hujan yo. wis kok. Wes kok.
Dek, piye engko perkara lagu liyane disambung ning Paret Songo gara-gara ngono. Ditutup sik lakone Semar Bangun Kayangan, Semar Bangun Kayangan. Oh ya. Perkara